Oh, CB berarti CB. Oh, enek toh? Enak CB. Baru. Wis tak bubarke. Kene. Lali. Oh. Oke. Rodok nengen mri. Ha, geser. Blocking panggung grene. Wes. Mbak Ida kok arep nyedaki plontho. Lah turene kene Mbak tak pangku ngoten iki. Bejo kowe tok wong iso. Wong aku pengen mangku Mbak Ida ora iso kok. Cie. Plontho iki spesialis lampu lighting wayang kulit khusus padet 6. Iya. Ndonga menyuruh turu. Ya, lagune ninggal katresnan digarap jaranan. Wow. Oh ngono. Iki yo full joget. Mbak Yosi dadi leadere. Oh, iya. Mbak Yosi mandap teng ngarepe Cak dulu mondel. Engko nek pas dangdut, nek pas dangdut sekarane kaya mban ketoprak nggih Mbak Yosi nggih. Kene ketoprak loro ngene Agung Budaya terus Asri Wijaya sak desa loro ngene ketoprak niki. Sak desa niku kalih. Loro. Niku ya laris kabeh. Laris kabeh. Alhamdulillah. Pripun to mriki nggone ketoprak terus AB, AW, BK. Oh. AC ya apa? MC, MC niku napa? Pranoto Hadicara. Ninggal katresnan. Dari Plondo CM, Pak. Plontho lambene elek. Coba kaya ngapa nggih? Ninggal katresnan. Yo. Neroke Mbak Yosi. Ninggal katresnan. Jaran kepang mangan pari klambi abang sing marai. Nangis sajroning
Mbak Toprak iki. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa
Matur nuwun, dasare pengendange ya isih enom dadi ya rusak.